Apa mana? Mas Abdi. Bojo biduan. Oh, balik mana? Bojo biduan jadi ini. Biduan bojo. Oh iya, aku pingin rupanya gitu. Iya, iya, apa perlu ya? Judulnya wes kebelet, ne? Awal-awalnya wes kebelet. Curhat ta, Mas? Pikir kalau. Tidak ngomong dewe wes gue. Yo kapan lu tuh mangi di Lumano Mas Andi omongnya di Genano pungkung ono di pentas iki lho Bojo Biduan masih bersama Gevita bersama Rizky Audi Aldis Suraja. Thank you.
Sudah mas. Biasa mbak. Saken apa ya? Sah sah. Ayo. Oh iya marine sih. Iya iya. Ara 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 ara. Betan mbak, betan, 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 betan. Ih betan. Aduh. Aduh. Eh. Ojo dipilih weh. Kene kabeh. Oke, terima kasih atas penghormatan Cak Hamdi kali Cak Erwin. Sampun selajengipun kula aturaken dumateng Mas Jainuri. Kula sarengaken kali Mas Roni. Lah, ora padha ada. Kula sarengaken kali Mas Dwi. Terus kali Mas Budi. Oh iya tak celuk mulai memang tidak munggah sih an Budi. Iya Mas Jainuri. Iya Mas Dwi. Iya Mas Budi. Monggong Riki jejok ketan sejarengan artis cinta yo mas monggo tototerot tototot. Sing duwe Pokemon eh kene rek tanggae rek ora ngalo.